nih. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Ten mendinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Edan ora. Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Kayak penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Nana aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Lah ngene iki penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungannya apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Kan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domong yo sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Lah ibune lho. Kok ora padha to kaya. Ngati. Alah. Kritenan nang tasih Lah ibune lho. Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye to ngawur. Ya. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok lemeko kae. Karo udut, mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Enteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyote kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya nek jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora ono. Ora apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rek ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho, ora kuine. Aku wis omong raine njewok ora karo-karuan. Oh, rai kok jawab ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Kenapa? Aku iki turu jingkrong ngono cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae, sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok.
kene nganggo sarung kae. Wah, laler ta aku. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong, "Kalau sinten Pak bul-bul-bul." Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ono lalere jenengan teko dadi ono laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Yo dipakpok. Oh malah pok-pok yo. Apa? Mosok yo semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama delok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan kok senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tatingki Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Ah, sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntuti? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Ya. Nek nggo ngentas. Aku sarep mangap lho. Ya mangap. Lingsem yen ke Kowe kok malah mendonong. kula ta, Pak? Ha iya jatahe kowe kok. Oh, tak kira urut saking mriko. Urut-urut apa? Durut ya ora mari kok. Bale ngurut salah kok. Heeh, ya wis ya. Kudune medhun kok munggah ya ora. Ya. Ana talok Wah. Terus? abang warnane. Heeh. Mugi warga njelok lancar rezekine. Amin. Nah, digeret-geret mrene saka Mbak Ria. Ya. Mbok mau Ria sike. Nang aku dendam kok karo Tatinggal. Ya. Ya, mangga. Aku melok. Apa? Melok. Melu. Hah? Melu. Oh, melu. Maksudnya niku lho. Oh, tak kira nek melon. Oh. Melane pundi? Kuwi. Kuwi kok ramengo. Ayo, aku melon. Neng Mali kukun. Neng Mali kukun. Warga njelok. Heeh. Mugi guyub rukun. Ah, apik iki. Yo tak kon parikan kabeh iki jejere. Ya. Mbak Aprilia. Ya. Lahire mesti bulan April. Oh. Mei ana iki mesti bulan Mei. Heeh. Juniem iki mesti bulan Juni. Juliah mesti bulan Juli. Pokoke wong iki wong wedok iki anggere jenenge manut sasi mesti jenenge sasine lahire kuwi. Oh. Nek September ya Septinem. Heeh. Sapa Septinem apa Saptiteng? Heeh. Ayo. Ana kodhok. Ana kodhok. Cacahe selawe. Cacahe selawe. Warga njelok. Heeh. Sehat sedayane. Sehat sedayane. Jejere ayo sah kowe. Oh, ora usah gedabikan kaya ngono kuwi. Mikir set ngono kowe. S2 kok mikir parikan kok dadak sirahe tekan mburi barang. Aku iki Kang Senen Rupa Joko. Ngapa? Mengko rampungan wayangan arep ketemu. Wow. Aku sing do sehat-sehat kok milih Joko. Cah umbris-umbrisen kaya ngono kok.
Ayo. Aku rapati semok. Neng Neng seneng goyang-goyangan. Wah, lah iki terus. Mugi-mugi warga pundi jelok bebas virus corona lan lumintu ing karaharjan. Amin, apik kowe. Anu apa jenenge apa pikiranmu selangkah lebih maju dari teman-teman sinden? Iya. Ayo, compe. Jeneng kok compe. Tak takoni asmane sinten, Mbak? Cungke. Oh nggih. Aku cungtit, aku ngono. Kula gawane cong wedut tak. Apa? Aja ana dalang cong waidut kae sik mayang awan mau dalange cong waidut. Wis tau ngerti wayang cong waidut lho? Urung. Wis sampe rasa ngerti. Oh iya. Yo. Ayo, Cek. Pakai rok. Wah, iki pakai rok Wirunya 6. birunya 6. Keluarga njelok. Bagya mulya murid tentrem. Amin, ayo. Dilewati, Tatin dilewati. Ayo. Iya. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Manuke mabur. Manuke mabur. Mbak wis nengno wae kok ora bali dhewe. Terus warga Wae. Desa jelok. heeh. Tansah subur makmur. Nah, pe arupa mabur kae ning iso gawe subur makmur. Iya. Jejere sapa Mbak Ani? Iya. Nggih. Tangi esuk Tangi esuk mangkat subuhan. mangkat subuhan. Mugi warga njelok Heeh. tansah pinaringan karaharjan. Ya, apik jejere. Engko rak sing pinggir dhewe wis kentekan ukara. Ra iso parikan glundungke. Ya. Ayo. Jangan tahu Jangan tahu. dicampuri tempe bosok. Wah, wis enak nang kono kuwi sing. Terus Mugi tansah rahayu sedaya warga jelok. tempe bosok dadi njelok. Iya. Ayo yuk, terakhir yuk. Oh, aja manut gustine. Kudu duwe ide dhewe. Ampun diwarai Gusti kok buka kathok. Niku mun buka dhewe. Ayo. Ayo yuk guys dengan Aku disogok. Lho, tegese iki disogok duit ngono lho. Terus Ya ora ya Pak. wis. Nganggo kayu. Terus Mugi desa njelok heeh. saya maju. Wah ya pinter. Yo, bacute sapa Mbak Ayu? Neno, monggo. Panas udan. Iki sindenku sing lagi spiral ya iki no, viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, Sehat. wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Heeh. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Kok ya. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak
nggak Iya. bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih koyo Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra Iya. iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Waton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Ya. Ngono nek ora mati yo adus wedang panas. Iya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Nggih. Ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Nah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dangkat siji terus ngene iki tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku Tengkleng. Iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen Nggih. bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja nggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek niki gula wentah. Gulung komeng. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan Guling gula wentah. Nggih, niku Iya. kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur pasena ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi ngono? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya tak amini ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben-bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Aja tumen duwe duit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe Ngono nggih. kuwi kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki wis ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Kan gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget aku weruh duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Dijamangan malah aku ya. Sing salah sapa? Aku dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 ki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat ya diuntal. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Heeh, ndak seneni ya, wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, Ya. tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep Ya, kan, Pak ya. Mantep Pak kalih Mantep, Pak heeh. Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Manah yen keteman Bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Nggih. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng.
Mantes tu tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nok nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem mayang no. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate ngate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk, aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI neng Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak mantap. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelilemu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dalah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Mak, panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yojo Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, Ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyai luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. oh ngono ya. Heeh. Ning arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegaki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Wong kang ayu kuning. Ya. Susah lamon den lalekno. Saiki wis ketok pinter macak no. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambutnya iki dihespray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel di ini nggak bisa disisir, Pak. Ya ditrateni ya. Ya Ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Ning gone Risa ora malah ngadeg. sisire tugel ya Pak malah. Ah iya ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Kene ngakoni. Heh? Kene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senenganmu. Sindenku ki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Darmane kedasu mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong
tulisan nomor ya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya iki ya disiarkan langsung streaming. Streaming no. Ya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Dalang Sena wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ya ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek lak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki tan. Yo. Iko mau imbang ngono katresnanku Pak Seno. Ya, luar biasa. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya. Nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning prapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki takon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mula iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe angke kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara wemoh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kaya mak. Iya. Iki eneng anu no. WhatsApp ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Wow. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Wow. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ha ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dhuwit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku no. Ya. Ya. Jumeneng iki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya. Lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lerek-lerek? Pilek, Pak. Heh? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis Din. Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong.
Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa, Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono lah. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Iki mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Nek luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Iki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak kekke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa trewes sik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng bae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur. Ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna. Salam budaya klasik Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ah, ya engko diaturke. Nggih. Ora kowe gedhe kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njurku. Aku kok muni nggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Idum kancane ora. Lah ini penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya, kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ana kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang tatini jin ngono rasane. Saya ora ndek kekuatan ora. Sakjane nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Lah ibune kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Ya. Wiwi mani nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis pinter nyandang Jawa wis. Dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Njewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komohi kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Masa udut? Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni piye perasaanmu? Wah salah pilih kula Pak. Kula jan kaya teng dicemplungke teng kawah Condro Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan, mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggur metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu oyate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cethuk aku mara daya kok ora ngematke. Wong mara daya kok ngetke gendheng kula nuwun ngono ora. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan.
Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biyak ngono ya ora. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong Maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya rek ya aku penenengane mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine njuwawak ora karo-karuan. Oh, rai kok juwawak ki piye to? Ah kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadhe sinten goleki tatin tak jak mayang ngaun. Lah nika tesih tilem gugah mboten wani kula. Kowe krasa ora kowe? Kenapa? Aku iki turu jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler ta ngono. Tak gusah terus tak ugah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong. Kalau sinten Pak bul. Padahal sing gawe laler jenengan lho. Ya ora ana. Wong maune ra ana lalere jenengan teko dadi ana laler. Ana wae wong kowe iki ra percaya. Ya dipok. Oh malah pok yo. Apa? Mosok ya semen. Apa? Bayangan. Jenengan le bayangke piye? Ku batene iki mikimu banget. Terus nek ngono iki piye? Enak iki. Aku mah dadi Tenan. iki lho Mbak Lia nganti ya Allah aku digarapi lho. Mbak Lia kan lagi pertama ndelok Gojek. Ya ngono kuwi asline dalange iki cok ngudal-udal wadi ngene. Awas lho Mbak, wadimu aja nganti ketok. Ampun teng ngarepan lho Mbak, mesti kula delok ampun. Itu nek kala masa kula mriko. Kowe iki ora nang ngarepan ki wis senengane goleki barang kaya ngono. Rukun kono. Wong nganti netizen streaming ki nek ngarani aku karo Tati ki Tom and Jerry. Kanggere muni upload Tom and Jerry ngono penonton gruguduk nganti puluhan. Tome sapa? Tome aku. Jerine kok jerine aku. Lah, Sik kucing iki sik sapa to? Tom. Tom. Sik kowe kucinge. Kucinge ndek buntut ta ora ndek buntut iki? Guys, aku Tom. Aku Jerry. Ha iya kowe lak karepe aku ndek buntut ta? Ndi buntute ndi? Ha iki. Lah ndi? Ayo engko tak dudu. Engko tak fotoke tak kirim. Paling gilani ya. Ya. Mandek kene ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napok ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Ayo, engko mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencong kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencong mesti ora ono wong telek lencong. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngono. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Apa pas pelajaran turu? Ora turu ning nggawa kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Lah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha ya kayane. Ya beda.
Ya kayak Mbak. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Ya. tekan ngendi mau jolen yo niki. Nenone. Kok udu ye. Iya. Kupuk kae nyimpen wata. Kupuk kae kebak rimo wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak arepe dhewe kok. Mongko den kowe nek ngendhangi trampile ra jawab-jawab. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Ngudungi. Mah Semaput. bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Niki Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki. Rasa. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Nek manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Dikendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lihat joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngapa? Gah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Lha apa? Apa? Kok ki sekendang, kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya. Bujuk raimu. Are entuk nesu. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku piye le? Versu Banyuwangi. Versu. Oh nek kualat ngono kuwi. Iya. Ayo jogate yo ngeber. Entuk tak entuk ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Tuk joget-joget ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Ya. Bang wis ngene kuwi langsung ngeke. Bang wis mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti Ngeber. terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Nah, kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetot ceneng burine. Teng. Nek ora ngono tangane. Ah, piye? Ngene. Lah, Emah ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono podo? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah yo. Wong sengit ki ndulit. Ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya Dan ya matur nyonya ndak Ya. kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah cilaka. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak darani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Lah aku arep
Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ketung duit. Ini tak cekelke mengmu. Wis. Kok meng 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake meng 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomor rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendo kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Piro kuwi mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapake. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Denko lagi ya. Alah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Kaitan ora. Iya. Ayo iki isih ana siji, Nak. Ya sing urung diaturake. Heeh. Nunan kadung tresna apa? Sritenan nang pasir